orang apa anggurine ora usah webek belajar kendel yo manut ya kudun kudun ya ora apa ya kudun oh sudah ayo ayo yang lain monggo. Ayo brun, rewangi brun. Nah, metal lewati. Ayo, metal rewangi ini apa? Sedang apa cerang? Alon, alon. Etak mudon, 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 mudon. Mulon, para mecik. Kita jangan gerom mecik. Ayo, rombongan yang siapa mana? Mudun. Sambil nunggu gerom juri. Bayut. Ayo, Bayut. Bayut, mudun, Bayut. Bayut. Ayo, Bayut. Ayo, para bandirnya, Bayut, mudun. Ayo. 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 Arep bersinau. Wah, udah mau garis. Thank you.
Ayo,
Bapak Pijo, disiapkan Bapak Pijo. Ya, Pak Dewa kemen ruh karyanya si cewek-cewek. Thank you.
Carlos Paripurno anggenyo bidal kapan cerita wonten ing alun-alun Kebumen saking pundi ta punika inggih kami dil saking tatah Lubang Bandung Desa Sporo Kecamatan Sanjung minangka kangge penutup wonten ing acara dinten punika saking kawula anggenipun paring Thank you.